apa wayang ning nggon wayang kae pas metu demit-demit. Lah ngopo? Ha gendong ini sogok komburi. Apane? Ayo lupa ayo lupa. Aja to sih, engko tak sogroke dhewe. Datan kinggang pon ketingal Bu. Sarambut. Lho, dipoto. Dadi artis lho kowe engko. Iya kok dadi viral ki engko. Oh, gak apa-apa. Mas di streaming kok. Ora. Lamun. Kosek. Aku tak tekok. Apa? Aku gendong kowe dengaran mengkis-mengkis sing ngaboti apane to? Anu dosane ya. Mulai. Lamun adoh caket ing hati